isih enom. Nek ngampe mati terus bojomu dilungsur karo Gareng piye? Wah. Gareng iki asem tenan kok. Le ngincem bojoku wis suwe jebule. Ayo kowe sisan legane atiku. Maju tak go bal-balan ndasmu kowe. Hai! Arep ngapa kowe no? Ora bakal aku tinggal kilangkang. Ayo, panah pirang-pirang slamet ora apa-apa. Slamet kersane kalah. Ora apa-apa, slamet le ayo. Sigara bala kang tumingal perang campo samya ngedali ler tatet wilating kanto benjang sangat jimi ciladinya ngedali wus terus Surawi logo kaya buta singa wargil Kakang Abimanyu Yayi Bambang Wisanggeni ana apa Yayi Kakang Gathut piye Wisanggeni semonoka Kakang Antarja ana apa Yayi kepiye pawartaning nggonmu suwangersaning Wabadranaya Siwa Badranaya ning apa Yayi iki ngene ya Kang malamane dina iki merpeki marang kowe wong telu iki mau merga ana bab-bab ingkang bakal tak andharake ning papan kene aku wis bangkit suwangersaning Siwa Badranaya mungguh apa kang dadi werdine pasupenanku magepokan lawan pasupenanku ingkang mratilakake yen to dina iki Siwa Badranaya mangku rembulan jebul candhane iki gampang Siwa Badranaya bakal ngayati pakaryan ingkang abot ya kuwi mbangun marang desane ya kuwi Desa Kalangkadempel mangkono Yayi iya
Apa pun Kakang kudu sabiyantu wujuding Raja Brana dudu kuwi sing dikarepake dening Siwa Badranaya. Sarana kang katindakake dening Siwa Badranaya nggone mbangun desane iki mau ana 3 perkara. Siji, kudu bisa mboyongi marang wujuding pusaka, ngampil wujuding pusaka Ndarawati. Kembang Wijaya Kusuma. Angka lorone ngampil pusaka negara Ngamarta. Wujuding pustaka Jamus Kurimasada sing kaping 3 ngampil pusaka negara Mandura. Ya kuwi Kyai Ganthol, Nenggala lan Alugara. Katelune iki mau kang dibutake dening Siwa Badranaya. Mula dina iki dum-duman pakaryan. Aku sing bakal lumangat ana ing telenging Praja Ndarawati. Kakang Abimanyu lan Kakang Gathut tak keparengake marak kesaning Siwa Prabu Puntadewa ing Ngamarta. Kakang Antarja suwana ning Mandura dina iki ya Kang. Goncang kancing langit kelap-kelap katon regining sangalis risang mawe gandrung sabarang kadulu mukir moyak mayek yen pancen mangkono kang dadi karepe Siadi Wisanggenipun Kakang ora bakal suwaling kayun diniki pun Kakang bakal budal ning telenging Praja Ngamarta Yayi. Yo yayaku saguh ora bakal suwaling kayun. Aku yo saguh di. Sadurunge kabeh padha tindak. Ngayahi pakaryan iki mau tak jaluk kanthi banget slametke padukuan Karang Kadempel. Merga iki mau ana tamu saka Ngastina kang pinandhegan dening Patih Sengguni. Kepengin bakal merjaya marang Siwa Badranaya. Mula gegandengan kewajibane awake dhewe ngayomi marang para kawan. Ayo bebarengan. Para kura disingkirke luwih dhisik sawise Kurawa sumingkir lagi ngayahi pakaryan iki. Yen pancen mangkono yayayu pun Kakang ora bakal swaling kayun dening Ki budaya. Pramana manguswa nyung ngambreng kadhe karo naning kaswase. Padha gulangening kalabing sasmita amrih lan tepada pijar manganindra kaprawilan den kaesti Bagong ngopo kowe arep nang ngendi? Sampai ngerti dhewe nek aku arep mapake para Kurawa kang pinandhegan dening Patih Harya Sengkuni. Lha piye karepmu? Kowe ngerti mapake Kurawa? Ngerti? Kurawa ki mau kejaba cacahe pirang-pirang nganti wadyabala segel papan ing ayuda. Watake ambabi buta nek nganti kuwi mung ijen tanpa kanthi ngayahi para Kurawa ki tak kira kowe akeh matine timbang uripe. Piye?
Okeh mati timbang uripe. Apa kowe Gusti Allah? Sing nemtokke pati uripe menungsa dudu Antasena, dudu sapa-sapa, ning Gusti Allah. Ngono. Percaya karo sing gawe urip, Mas. Wong kok goblok men lho kowe kuwi. Aku ki ora goblok, aku mung ngelingake. Ditonton saka tata gelar wae kowe bakal kalah mergo Kurawa ki cacahe semono kae. Tur kuwi ijen tanpa kanthi. Nek kena tak elekke kowe minggir. Minggir piye? Mengko sing ngayahi Kurawa aku. Wis ampuh kowe, Kowe ngringkehke kekuatane Bagong kowe, Apa dikira aku ora iso ngamplengi Kurawa apa piye? Aja tak ngamplengi Kurawa. Kowe apa piye tak ngamplengi apa piye? Kok sabar. Nek kena tak iman. Ning iwadene kowe ora kena tak iman lho sak karepmu. Wis kono sak karepmu. Nek nganti ana apa-apane aku ora tanggung jawab. Mongko bojomu ki umure isih 24 tahun. Isih enom. Nek nganti mati terus bojomu dilungsur karo Gareng piye? Wah. Gareng iki asem tenan kok. Le ngincem bojoku wis suwe jebule. Menungso rata ta. Anggepe karo adine nek kaya mengkono ya. Lah terus piye iki penake? Kowe minggir. Mengko aku sing bakal nyingkirke para Kurawa. Aku isin ya. Aku sing karo nantangku mau ya. Ngo Bagong dikira wong latlit. Bagong dikira wong blendra-blendre ke banyu mumpang godhong sente. Lah kowe pengen urip ora? Pengen. Nek pengen urip kowe minggat saka papan kene. Kurawa tak singkirke. Wegah, aku nyingkirke Kurawa. Nek nganti mati, ya ben, ora apa-apa. Mengko mati bojomu dipek Gareng. Ya ben, tak sorohke sisan ora apa-apa wis. Aja ta bojoku inopaku ke kon ngepek lho ora apa-apa. Nek wis ngene iki aku ora peduli aku. Aku fakta kebenaran kok sing tak bakoke kok. Arep ngopo legane atiku. Nek mung Kurawa dapure Kurawa kaya ngopo nek. Murahan tengaraning ngajurit kong makuru kongso tetek kadya pantriteng turang gesti berkata ingkang waca layu sabe Bagong kowe wanuh wani nututi marang lakuku. Aku wong kok Mas dudu kewan. Ing kamangka ana ing padukuhan karang kadempel mau kowe nantang kelawan Pabe Sengkuni. Kowe kandha jata maju ijen rangkepa sewu aku ora bakal gigrik kandhamu ngono kuwi mau. Iki tak gawake Kurawa komplit. Apa dikira aku wedi jirih getih wedi mati lho piye? Nek mung dapure Kurawa karen rene legal nganti ora nganti setengah dina tak uyeke ndiase legal nganti. Ayo kowe sisan legal ngantiku.
Maju tak nggo bal-balan ndasmu kowe. Kartomarma. Krungu suarane Bagong ya ngono iki wetengku ngintir-intir kowe. Wis tak golek soto nang Medan sik. Ayo Mo, kowe arep ngopo kowe Mo? Mungsuhmu dudu sapa-sapa, mungsuhmu Kartomarma galing atiku. Ayo nyododo didodo ora iso ngalahke. Dudu jenenge Bagong. Pecah sirahmu. Oh, tenan kowe. Nganti iso mateni Bagong tak labeki karo wong rendeng kowe Mo. Oh. Mati kowe. Ora apa-apa. Edian tenan. Ayo le. Mati kowe. Arep ngopo kowe to? Ora bakal aku tinggal gelanggang. Ayo, Pecandasmu kowe. Arep ngapa kowe, Mas? Hei, tuyung, ayo. Kapokmu kapan kowe? Bongko kowe. No. Panah pirang-pirang slamet ora apa-apa. Slamet kersane ngalah. Ora apa-apa, slamet le ayo. Slamet. Ora apa-apa. Slamet. Ora apa-apa. Apa-apa. Slamet.
Gon lagu ning lekas lo kita linuding kidung kadung kadereng hamomong piye Gong ajur ya kula ajur piye Kurawa mbabi wuta aku mau kondo piye nglepaske panah pirang-pirang pertama-tama niku iso kula inggati. Lah terus, lah kok malah nglepaske tumbak semono kae lah. Nggih, bokong kula kena niki. Lah tak operasi niki malah. Aku mau kondo karo kowe piye? Bagong ati-ati nek musuh Kurawa nek mung wong siji wae kuwi iso ngalahke nek wong pirang-pirang kaya ngono kae sing ngalahke piye? Bocah iki nek pekok lalah. Dilek kok senengane. Oh tanjir wong ya. Danono. Neng aku tak cepaki kopi kowe. Wah ampu lah. Ora pangling Antasena. Iya, Pak Desurtayu. Kowe aja melu-melu celeng kebolten-kebolatengen. Mungsuhmu dudu sapa-sapa, mungsuhmu Pakmu Gedhe. Apa dikira aku wong jerih gedhe wedi mati? Ing kene marganing Prapteng Praloya. Yen lani Punakaman mungsuhmu Kurawa Edyan. Oh. Pecah dadam mati kowe.
apa kang katon wegaling ngantiku kowe apa sih Paman lakra bakal tinggal gelanggang kloklai mangsa prawira ayo ning kene targaning natu pemarang Melucut Egar. Sorry lho Le. Oh, wedhus sih. Wah, haha. Oh, ketian. Oh, ketian. Oh, wah, mesti aku. Oh, lo. Ha. Hati. Oh, hai. Wah, oh iya. Wah. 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 Ayo Kurawa aja tinggal kelanggan.
Ya. Mulai. Silakan. Iku sak nyatane kon sasare binamu
aroma kembang popong teratebang rarayungan lung kadung talung manglung kati uping maruta manta manggut-manggut yen kadulu mawe sengsem kang tumingal sapandurat ingsun datar dya kekilapan ingkang lagya prapta iki kaya majakuing swarga dahana kaki Bambang Wisanggeni ingkang prapta mengko tanggere Wisanggeni Antasena winantuing karaharjan prapamu ning Ndarawati kene nggih Wa Prabu Kresna Raja Biswantutan manggine skala bektiku wae kunjuk ya wa bektiku kunjuk wa iya ya nggih Bambang Wisanggeni Antasena wis ndak tampa prayogakna lungguhmu iya wa anak Mas Wisanggeni winanting karaharjan prapane oning stingge Ndarawati kinan sira Antasena pengestune paman Setyaki lujeng prapaku pengestune paman Bungkik Raja Prataku mengko tanggere semengko pengamak bojro prapamu ning madyaning Praja Ndarawati dina kala mangsa iki tumuli matur Kang Praja mungguh apa kang dadi wigatine bares kures bloko suta wae wa prapaku ning madyaning Praja Ndarawati iki mau pancene abot nggonku nampa prentahe saka panjenengane Siwa Badrana ing Karang Kadempel yen ta dina iki Siwa Semar Kima bakal ngayahi jejiban kang abot ya kuwi mbangun marang desa Karang Kadempel gegandengan saking abote ayane Siwa Semar ki mau mula perkara iki murih kasembadaning sedya dipasrahke marang kabeh prapranakan Pandhawa ing antarane kasembadan gegayane Siwa Badrana kuwi mau watone kudu tinumbalan utawa sineksen marang pusaka telu siji pusaka Pustaka Jamus Krimasada angka lorone Kyai Gantha Nenggala agemi Siwa ing Mandura sing kaping telune pusaka Ndrawati ya kuwi Kembang Wijaya Kusuma pangkang mangkono wae abot sanggane Bambang Wisanggeni dina iki prapta ning papan kene ingkang simedya kepingin ngampe wujuding Kembang Wijaya Kusuma murih rancake Siwa Badrana ya nggone bakal bangun marang desa wa kang kati sutama Gusti sasangka kasungan Surya Prabanya rumungsa kaswa Rara surming sari-sari samya manuk smeng sarira putraku nggih Bambang Wisanggeni
Kuwi kang dadi sabab lan musababe nggo prapta ning madyaning Praja Ndrawati ngambil kembang Wijaya Kusuma. Iya wa. Oh ngene ya ngene ya. Aja kurang pamengkumu. Padukuan karang kadempel iki kabawah kaperintah Praja ing Ngamarta dudu Ndrawati. Tur dasare ku mau pusaka pingitan. Kembang Wijaya Kusuma ki mau ora samu barang menungsa kuat nggawa wujuding gaman siji kuwi merga kuwi mengku daya luwih ingkang gegirisi sing kuat kedunungan wujuding kembang Wijaya Kusuma ya mung Punwa Nalendra Titis Wisnu mula aja kurang pamengkumu yen to kembang Wijaya Kusuma dina iki ora bakal tak ampilake mesane Kakang Semar Badranaya merga kuwi dudu butuhe Kresna Indrawati. Bumi koncang kancing langit kelap-kelap Katon regining sangale Sri Sang Maweh Gandrung sabarang kadulu ukir moyak mayik Kresna kepeksa paunaan mulanang Antasena matur prasaja kersaning Siwa Kresna Indrawati. Antasena piye? Siwa Kresna kelawan Wabadranaya ki mau padha-padha pamonge pepundhenku para Pandhawa. Ing kamangka sing siji lagi nandhang kalibetan kudune sijine ki mau peparing wujuding senjata pitulungan mung perkara kembang Wijaya Kusuma wae kok Siwa wel iki karepmu ki piye lho aja nganggo tembung mung lho kene kembang Wijaya Kusuma ki mau nggonipun wong gaduh tak rewangi palibasane munggah gunung mudhun jurang lah kok mung mbok mungke iki mau karepmu ki piye ora arep dipeksa sing peksa ambak kuwi mau wong tuamu Werkudara Punwa ora bakal maringake bagune dina iki Semar kinen ngupaya Srana dhewe piye carane ning liyane pusaka kembang Wijaya Kusuma yen ngono kepeksa aku wani karo Siwa wani piye lho aku wong jos kok nek mungsuh karo Kurawa ki mau bendina ning nek pisan-pisan nek mungsuh karo wong Ndrawati ku ya ngopo yen pengampi wong Ndrawati ora gelem ngulungake wujuding kembang Wijaya Kusuma mungsuhmu Antasena menungsa kurang tata Antasena piye Lek mamak mumuk ngidak ring tata krama nungkak krama niti anggema ping atase kowe bocah wingi sore wani tumindak cara mentah lawan pepundhen kuwi Ndrawati karepmu piye Lek gandeng aku Senopati negara Ndrawati dene iki mungsuhmu dudu sesembahan kuning mungsuhmu pamanmu dhewe walah nek mungsuh kuwi enteng metu njaba golek papan sing dempal kaning ati Krimian dadi grojogan deguyon dadi tangisan padha mandhek aja nganti gawe wirang kan
Kakang Antasena. Piye, Di? Kowe wani tenan kelawan Paman Setyaki? Wani, namung Setyaki pira wene. Aja to Setyaki sing gampang tak jwata siang ya wani. Lho, kok musuhmu sing gampang kuwi? Kuwi sesembahan arep mbok mungsuhi. Terus piye? Bakule tantangan Paman Setyaki nganti kowe dadi gelut. Ngalihke kawigateni wong Ndrawati, aku sing bakal nyolong wujude kembang Wijayakusuma ning gedhong pusaka. Ya tak tindak Kyai. Antasena, piye? Wangune ra tau diwulang kabecikan dening wong tuamu. Jane ya mulang bendina ning sing bangepen Siwa Ndrawati kok. Ing atase dijaluki tulung karo sedulur kok rumangsaku nek lewo men. Yen pancen dina iki pengin bakal ngopak-opak marang banyu bening mungsuhmu dudu sapa-sapa, mungsuhmu pamanmu. Ayo tak coba ning kasetelmu kaya ngopo. Priyatin waspa gemijo tudat tanpa karya Setyaki leren dhisik Antasena aja nuruti karep sing keberangasan kurang prayoga. Karepmu piye, wo? Aku kelawan wong tuamu luwih-luwih Pandhawa ngibarate kreta jaran sak kusire. Kreta jaran iki mau Pandhawa kusire Punwa. Nek nganti ana bobol boroting kreta kuwi mau sing tanggung jawab Punwa. Yen nganti ana luwihe jaran aku sing tanggung jawab.
Mergo aku dadi kusiring para Pandhawa. Yen perkara Semar ki lak dudu perkaraku wong kuwi wong Ngamarta dudu wong Ndarawati. Dadi tanpa ana gunane aku mbelani lawan Semar Badrana. Ayo mulih. Ayo. Wes ya. Wes. Rembelane. Lah kok wis anggen bola-bali bocah pinter nyolong ya kaya ngono. Pusaka ngerti tak papan aku ning gedhong pusaka dina iki dicolong dening si Wisanggeni. Kados pundi menika, Pak Prabu? Wis kowe rumeksa katentremaning Praja Ndrawati pun Kakang sing bakal nututi Bambang Wisanggeni. Mboten kula kedah nderek kowe ning omah, kula nderek. Kowe kok ngeyel men to? Ngeyel no. Sasi sepi kok ditinggal. Mengko tak cukoke jeneng nang ngelik siam malah wis ora. 50.000 jujur 28.000 dipek ngono. Saya melu. Ning ora pareng nakal lho. Iya. Sendika dawuh ayo budal dene iki. Sangsaya dalu hararas abyor kang lintang kumadhap Isti sunya tengah wengi lumarang kantaning puspita karang iwaning budyanira sang Dwijawara brengang lir
swaraning madu bronto manungsung rining kembang witing klopo uruh ing mangsa madya raras ilasaning kandha kudhup medhapi pindha kenya kang tinarika rama ronton pandreng siti tidhem permanem pelamang druka paman candra kirana ora mindah nglila prabawing surya ratri sinawung gitaning brahmana kang madaning sih ing mangke datan kang musala kuwi madyaning dranggung prapapan untaping para penakaman tetengukon madyaning gumuk sinambi hanyekara sinom memetri monggo Bu Dewi Sutarni Satriya kang